Karepe Allah karo aku, mongko aku ra mbibiti Allah. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti engko bakal keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe kusik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. iki grisane. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego partikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Blegegeku gek sak dulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun kok wawayadat. Kula niki ming batur, kula niku batur ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan karang kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku ani ngaturke sembah. Lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga kraptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun
Ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedhukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan, ming sampeyan sing padha rawuh enten padhukuhan mula nggih sak wontenipun deden kaya wis kepenak nggonku prapta ning padhukuhan karang kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa padhukuhan karang kadempel. Papan lengganing ki Eli Semar Budronoyo. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole, aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa, Reng. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripeng dayan ana ing kasantosan. Ndara Gareng kanca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripeng. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Yo, Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripeng dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Budronoyo. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki, Reng. Bekti kula kunjuk, Don. Ndara Antasena. Petruk tak tampa, pangestuku tampan ana. Ndara Garukaca bekti kula kunjuk. Ya, Petruk tak tampa, pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya, Petruk tak tampa, pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya, terus wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Gong tak tampa, pangestuku tampan ana. Kula cancang bocahing wae iki kesuwen, Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocahing wae iki dumawa ing wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garukaca? Ya, Pak Gong. Kula tampi, kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetra njukan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Enuwun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren? Sami rawuh enten karang kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca padene Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pepundhen Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar? Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar? Kakang Garukaca kuwi tautate nampa pangudangmu, tautate mbok mong. Aku ya tautate mbok mong. Kakang Antarja ya tautate dimong dening kakeke Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Budronoya. Hanjrah ingkang mbesita rum.
kasilring samirana mrih om sekar kadung po ngas gandanyo Maweh raras renaning driya om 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 gegeku geksa dolita ati kula kok malah keloro-loro lho Den mboten nyana babar pisan kula upamake donya niki wis kebak wong jahat donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaeba jagat niki le tentrem, ndaeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebul isih enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samuka wis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mung lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwana Yataka piye?
Yo, kersane Siwono Yantaka piye? Manggriyen, manggriyen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten Garing Amarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dateng pernataning ngukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengguno, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwono Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwono Yantaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi mung bakal nyukupi. Mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila, Gong, contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Lah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanghiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambek anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah wow, bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo Kakeni Semar. Yo aku manut karo Siwono Yantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teko ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe.
nek sampeyan pancen ajeng bantu karo Semar, kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan, kula pasrahke karo sampeyan. Ning nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi, ampun kuatos Ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ong didemat daling paduan karang kadembel. Nalika semanten iki ora Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak ora Semar Badranaya mangono bayang para kawula kanca piyak-piyak nata Ndrawati kepareng rawuh kanca piyak bani dalan bani dalan bani dalan Jagat
kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amra kanggeng hai to denceng dencengan oh kaget kula den lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati? Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Ya ya, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pengestuku Tampanana, Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pengestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her. Para priagung priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho niki. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho niki. Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Truk. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Sencaki iki gedhe ning cantas. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggap yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemu kal
yenta dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rum teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane mergo Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan terus tutusan kali Sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulan Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke, kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem. Macinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulan Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo sor perbawa karo Semar. Waduh. Glelenge sor perbawa sor kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamriyen napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik,
aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Bathara wayah pur jagat. Dadi ngono to kangarepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan nating Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan nating Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa iku arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudo iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Eh, Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapakku kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar iki mbangun kayangan ora mung pisan iki. Semar iki mbangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo mbangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Heh ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya ya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tresno naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Letkol lo mau? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, terus rapopo. Rumang sana, padak kayak orang. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat kadang gak dembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangane para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe.
Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak iki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak iki ora arep gawe papan sing magrong-magrong iki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu pri. Kau iso omong, ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek. Aku wegah basani wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Ha aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Mun nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watari iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngopo? Wis tenange, wis tenange ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora, aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandingis Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani, jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Metu njopo? Piye? Metu njopo? Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu njopo. Agelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njopo, metu njopo. Ayo, legandang tenan. Metu njopo, tutup tenan dan lagi.
ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbah Koko. Malah go uduk tuduk tan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndolo gar kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Saja enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong ini tak bentuk iki. Kleru le jupuk ya. Biye neng opo gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke ane Bapak Semar. Mergo Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep sinuwun Ndarawati ajre kalin sing Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun kayangan. Wah, Semar muring. Ngono kok bangun kayangan lu. Sambane kudune titis wis warna-warna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngentut. Ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone mbangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba? Sinuwun Ndarawati metune jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok?
Lah tutuk ndase bagong. Obah no ndundun ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos ku ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakone nek wani karo aku metu njopo. Oke, tat. Apa tat turuti karmu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong omir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangan di Kandara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu jaba. Wis dak kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku mau coba aku mau jeragau. Ndara Antasena. Ha terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik tukule ya bakale becik, sapa sing tandurane ala. Mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Eh, kok sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklut su? Maksud lu? Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat Diagung Pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sami yang gantung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati.
Sultan Kawusa mandi wonten Gupit Sanggar Sangarep. Nono gantung sampun nalika semanten. Para putra Pandhawa kadhareng sanggering para panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ing karang kademel. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo mongong wisang geni moyo Wisnu Pratinto om gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampeyan? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ong runanggono magawe gelarira wang wang ong Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang. Iki sandangane wong gelut. Loh. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Loh. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora iman karo nyawamu. Tak iman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Mengar bangun kayangannya kok Ratu Ndarawati kok melu-melu mengpergo diutus karo Bathara Guru.
Ayo, nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku ini ngarat kerupuk walu ambiar kabeh. Kok seming sirah kok ming dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Ini marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewidangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kaget, ha? Hahaha. Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger Garukaca. Iye, Paman. Angger Antarja. Iye, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline ming tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Neng kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Kiten? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kalau enggak pun dari minggu, gong minggir si, ge, sampur nak ke mau, wong gelelengnya ke pati-pati udah. Tanjen aku neng gini, Angger Antasena wonten lega pun dari minggu bika tosibun. Aku wis kebacut sumpah karo kakek Semar, nek bantu karo kakek Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brono Picis. Ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau mongko Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ayo ngaku ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe mau sing nakoni aku nglelengi raja mau Bagong pecah sirahmu dadekke loro wong e papat kok ming dadekke loro nek dora oman piye ih pancen jatosipun ngaten nggih lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar mongko aku ki jiwaning satriya nek nglencati apa sing dadi sumpahku aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat mulo nek lek Setyaki paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel luwih-luwih jugarake kakene Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garukaca Kakang Antarja digawe rame ya gelem
dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kok kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece, ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manusa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garwaca ya Samapta, Kakang Turjo Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo mak cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning mbangun kayangane kakene Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran salah apa bener. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbolo, diwaneni karo Kakang Garwaca, diwaneni karo Kakang Konturjo. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono. Kula manah-manah mlebeng dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena. Mlebeng dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iya mergani batimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Garwaca ya Ndara Garwaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cae kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji.
Yo tak bayar kenceng. Nah, tetap saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke apa tau? Balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ke orang duwe niat kaya ngono kok malah digunakan karo anak-anak sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ke. Alah alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ono sing menehi Bagong lek jaluk Saidan. Kene bali. Oh. Meng mampir tok. Nek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisini-sini kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng metuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unake Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong nun. Koko Prabu aku sing metuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono kuwi tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Oh, tak petuke kok ora Pundurwati. Ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Kok dadi kowe malah nang mburine Bagong kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Ya mampunten mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon bengine. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Ya mau dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Setyadi bakal lirwa karo kewajibanmu nyangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Gustimu kok tak junjung sampeyan ae dhewe. Gondul. Lho, bali piye?
sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badu Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Jayi Kresna. Mriki ngislaken dawuh. Welahe dantenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyake aja kaya bocah. Mundur mboten. Mboten mundur. Paribangsa kula ingkang kunduraken. Welah sarpe dhewe. Oh ya Jagadewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu mbantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo lae tantenan. Truk. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebol panjenengan sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Itu ke Umar Bakri, wudhu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo-gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Ngrawagong. Wah, iki mesti setan gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Dara-dara terus. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong orang kono magawiyo gelari rawang wang ngong wah sawi takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watone iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawedeni apa ora minggas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prapting Ralis panigas sungku. Thank you.
bangane ati. Dining Betari Durga. Ayo, bumi angus sekarang gak dembel. Tugelen gulune Gatotkaca lakon mati teriak. Woi, woh, ah, iya, ah, pet, ah, pet, ah. Antarjo sapa? Abdining Betari Durga. Kalonjaya, Kalonjaya yo. Bali ora sak wadya balang. Ora bali babati gamon wah mati. Ah. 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 Hai. Wah. Wah. Waduh. Thank you.
kuming gelis, Kang. Tak candak tak blesekin yang lemah muter. Tak pendem sisan. Abe. Tegese sampeyan kuwi rang ora nganggo akal ning nganggo akal. Saya mubal wadya bolo dandang mangure. Sing mraina ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kas jonggo. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Diwaning panggudha pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Ya dilatih kok. Ngene iki olahraga saben dina wae ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semapus. Semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang suanu prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye? Mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatut Kaca kuwi. Gatut Kaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondeli kampuhe Garut Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca orang. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak goleren. Hai ayo, hai ayo. Sukini nggih, Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi. Nggih. Pokoke sukine kudu metu. Nek ora metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue.
ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbah. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulumeng Siti kok ditugel to, Mbah? Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbah? Antarja. Antarja Raden Antasena. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Ah. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki cocok dipotong. Masa kalingan sing ora-ora ngrek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sira budak gak ida itu. Menungsa ora tatanan. Senjaki Gatut kocontor jontor seno. Maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cici aku. Wong kaya dikae urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e? Tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gegegeg. Heli gegegeg. Mati tanpa arang sapa mas nama Setyaki wis apa Sukini Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe mas kok duwe bringos turunan kucing kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati kok bringosen turunan kucing arep ngopo mrene ngelabras ngelabrak ngelabrak maafin dong kan yo salah kata iya ayo kaya apa aku sing kecet kecet manut nek ngendi papane wong perang nek ngendi papane wong perang ning kono ana kebon peteng mas. Yuk, ayo, yuk, Wiki wong lanang apa wedok? Manut mas, kebutuhan. Nek lanang wong radukul. Nek wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya mas. Dia mundur. Gila ni. Ih, kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medhun. Sapa mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng
Bringosen toro ora medeni tambalan baguse tambalan pibawan ya amun ya amun ya amun ya amun. Sama Mas. Gatut kanca. Aja guyu. Enggak aku nek guyu wegah aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kanca. Gatut kanca. Iya. Ya ampun ganteng e ora jamat-jamat ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe to. Ditutupi lho. Kok ditutupi ora lumrah ya ampun, kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kene. Kaya ta ciwit-ciwit. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun, salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Edan leader tekan kene. Heeh. Karaku gila iki, Kang. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, arep ajar. Kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedok kupinge kok. Semengene bali ora. Bali ora. Ya ampun kowe iki bali ora. Nih, aja lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Hadirin, bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Oh ya kebangetan kowe itu krowo. Ayo ben. Oh, dienggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngonoe Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Rasane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono iku di ngurip. Tok kapake, Gong. Cekel-cengle gak cekel tatapke watu. Kene, Tru. Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut. Yo. Menang aku. Heeh. Kok kaya nggon story HP.
cacik do blesek-blesekan rai. Modar iki wis ana, Ndra. Engko ngene kok di ngurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Amin cukup semene nggonmu dadi perjurit sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini ra sawen. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang oh ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka Mboya Kedugo gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingeng Tan Wuruma bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni ngilang semarangipun. Nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinukup. Wektu dina iki parinta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Batari. Den Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datang saged kinukup adreh kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Sigo angsul pun angganing Raden Setyaki dadi branang Pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten sigo nrajang wadya bala karang kadempel. Thank you.
Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lek ajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan nekarang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara karo kaca. Sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane kene iki nek mboten sampeyan tumindak geger karang kadempel. Weh lah dalah. Kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan mri prayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah mak jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka arepe dhewe lah terus karepe sapa ora saka arepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar saploe bar mangan mie ayam, Bu. Mangan mie ayam bar to. Heeh, garang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho, aja ngalamun, Ndara Antasena wis dalu aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Ruh apa, Bu? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, ah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wes ya. Tenan ora. Gareng Kang Slupan, Gong. Icine minene sini. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icine. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, eh. Jarine wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis sabar-sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ra adus. Iya, iya. Lah usah-usane ya. Iya. Ora. Eh, eh, eh. Oh, sorry. Kok kebacut mambu kok lah. Isih merem itu terus. Terus, terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Ha
edan ora. Usakira kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Caedan ora. Matur Bapak Truk yo. Nenten apa, Den? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwon Ndorowati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwon Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan apa-apa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing rampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestoke dawuh Pak ngenteni rawuh bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing rampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir ngong kang kumitir aneng asto aneng asto
Arjuna wonten maring adat. Yen ora tumandang kok katone nista temen Nata Ndarawati. Ing atase aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya. Para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang ngadempel mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Koko Prabu miwas sampun apal kawan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud Nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wus-musak masik. Merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai. Koko Prabu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu hayo dipudhalake. Nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen tok hampir sanandine Wang Pikulun jagat Girinata kowe kalaupun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara. Barek Kakangku apa? Kaya bingung penggalihipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan. Ora katon suwane kadangmu Nyai Panengah. Dimas, apa ana kabar pawarta babagan adhimu Panengah? Ya kuwi si Arjuna. Menyang ngendi dene dina samengko ora katon suwan marang Projeng Amarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine mbarep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Gone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darunane dene mbarep kakangku nimbali soane adi-adimu kabeh mula kagem paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane mbarep kakangku. Dimas Werkudara, mbarep kakangku piye? Pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta
lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot ditahan badang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripurna nata ing amarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngrayeng Jodipati kedadak sawaning satra ing randha Gombala Bambang ngontosna karya tinyak kang samya mulat tandya pala Pandhawa mbok kumulung ngusum yung ambreng kadi karunaning gaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarto sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan ini ngopo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo kyaine Jodipati. Iya ya tak tampa. Ya tak tampa. Angka loro sowanku ora saka ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkademel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturja sowan ning Karangkademel kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakang Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayuhaning Kakang Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono ra wingsi Wandarawati diderekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune si Wandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar. Mongko sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayiwangan. Nganti geger si Wandarawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Si Wandarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejane kakekne Semar nggone momong lawan Paman Janaka lan sak kula wargane. Dina samengko Karang Kadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karang Kadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karang Kadempel, Pakdhe. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Bareng ana apa, Yayi? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Thank you.
saka Den Prayitna semurire seko balik titiyoni gandaya nitrisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Darantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta Gagang Semar pancen kepara nyata Ndara Werku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun anggenipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada Marainasma bang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dungane kung lir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa baronga Kyai Semar Ndara Antasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan nika mang pisah lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Mbak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis nderek ayo Gong yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kaya ora do diungkuli pustaka jamus lima sada ndak ora rampung perkarane yo Gong yo Sabar, Kang. Gong, memangi, Gong. Terus. Tanganannya gak ada rampung-rampung, terus ngundang. Waduh. Wih guys, digajol. Kita cekuk, kalah kukuk kita. Gang Slupiki, warna. Gong, matane Gong. Matane siapa? Matamu. Aku ngapa sing tok gajol ndasku. Ketok mbok ndasmu. Pancene diam ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Wo
Wah. Wah. Sabar, Doro. Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean dora ngerti. Sampean dora eling. Nek mboten kaya ngoten, gong tak antir sampe lho, kowe. Metu ora, Dur? Ora, mung di. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso. Ampun ngalamun niki akeh para jin setan pripayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula karang kadempel tilik ana nek dokang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol lho, Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggreneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti. Slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwana, aku Petro. Kaya setan e rupamu. Matamu. Akang niku ngene. Yo. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Modar. Wah, bapak iki pancen mau ngampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Heh. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nyoba kok. Heeh. Ah, Teguh Yuwana. Haya. Yuwana minggat. Minggat diusir prasti. Ayo. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana Slamet, Slamet nang ngene Yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Eh, petuk kene. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok. Gatuk ro awak. Teguh Yuwana Slamet, Slamet. Teguh Yuwana Slamet. Wedian iki kok iso ngutek-utek cangkem ya. Teguh Yuwana Slamet. Slamet.
Edan tekan buri barang e. Teguh yo ana slamet-slamet sekawasane Gusti, teguh yo ana slamet-slamet sekawasane Gusti, teguh yo ana slamet-slamet sekawasane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis kram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wit. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane iki. Setan, setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yono selamat. Selamat sosaning Gusti. Teguh Yono tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rungeh mergo saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti Teguh. Teguh, teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yang ini tuh tinggu dulanan ono kawane do edan ande ceng tong ceng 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 tong ceng hae babu ceng tong ceng bakoki munyok ora ngono kok padake kemana. Oh, senang ada lah. Udah doedan. Truk. Silah kita. Tampil dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Coba dina. Coba. Kandane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono selamat. Selamat sekawasaning Gusti. Teguh Yono selamat. Selamat sekawasaning Gusti. Teguh Yono selamat. Selamat sekawasaning Gusti. Aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar bakdi mbangun kayangan bener.
Neng aku ora arep bangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar. Monggo sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin balekake panembahe wong sak negara Ngamarta, balekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem. Embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Wah, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggre ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Ha kok isih bareng karo ayah? Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sampai nak ide kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali titanana kowe. Betari Durga jak mulih ngestakaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Iyo dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh wong kula. Oh. Hei satrio gagah, ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cetolekmu dadi buta durung suwe. Lho, durung suwe piye satrio kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara, lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamundi Semar, yo tampan ono. Waduh. Loh. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siji-sijine ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan, ketok banget gon murai so perang. Wah, cepat dia. Werk
aku Doro. Iya. Pun Kakang, ora usah ndak nganggo pawadan sing aneh-aneh. Betara guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni ngene Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Betara guru sing wis nglenggono karo kluputane. Ngono to, Cak? Iya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk warku doro, bocul ke ora. Amuk warku doro, bocul ke ora. Amuk warku doro, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo kok minggu isen-isen jas? Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werku Doro, anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kune bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulan Manikmaya wis nampa dhawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa wong kang digayane Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana Waluya Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak Kala Sirna.
mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah rejo, tambah ngrembaka, Ndara.